Sepandai-pandainya tupai melompat akan terjatuh juga. Sebodoh-bodohnya orang adalah orang yang naik motor karung rokok. Pekok mendo cengoh. Kok iso-isone lho numpak motor karung rokok no. Niatmu apa to? Pamer wae iso multitasking ngono wae. Tangan kananmu ngegas, tangan kirimu ngisep ora sisan sikilmu jahit. Jahit lambemu ben orang ngerokok karo numpak motor. Lah nyapa lho iki lambe-lambeku dhewe yang ngerokok karepku. Iya lambemu dhewe. Tapi awumu kuwi lho, ngeneki wong sing nang mburi motormu, kenek nang motor rasane pedes. Aneh winan. Wong iki nang endi-endi ngrokok dikancani kopi. Lah kowe ngrokok kok dikancani polusi. Bleduk Suramadu rasisan tok sedot lebokne lambemu kabeh no. Kaya ngene arep menuju Indonesia generasi emas. Mas-mas sih do mendo-mendo kaya ngene. Oh alah.